Video iki 18 juta iki susuk 219 ISS yo lek 18.000 susuk sithik ae tengah iki 217 ISS iku ISS digling stop 15,5 oke kocotonan tuh walah iki apa diarak neh malah gayane ra umum. Rapi-rapine. Kaya arek kaya kok engkese ya. Nah, bebas, Los. Obral 10,5. Wong kaya iku sampe sing ngatur, Bos. Bakul rasa ya bakul montor. Niku pira? 4.000 wis sithik. 4.000 wis sithik neh yo. Iki tahun pira lah motor iki, Bro? 2.000. Iya. Wis sudah mulai. Hati-hati. Mangan wareg, Bos. Oke. Info rego. Bening pira? 7 seprapat. Tahun pira? 2014 tembus iki. Iya, tembus aja. Tembus, oke. Oke, siap. Nah, showroom delik ngene yo payu ae. Ya tak konten ya tak telepon YouTube. Showroom delik lho iki apa lho? Piye gimana Bosku? Iya, esok-esok kon rene ngirim becek iki yo. Bose iki bacem kon meluncur iki gelem ae ngeterno anu. Lho iki alamate ndi iki, Bos? Alamate Duku Ngori. Ngori ya? Murboto. Oh, kene melu Murboto iki lho. Iki lho. Blora. Wake ngene dagangane. Iki rego piro iki? Sing ndi? Beat Street iki lho. Street iki 15. 15 yo. Ya 2019. Kuecek karek milih yo, Bos. Iki 30 ABS. 33 2024. 33 ya. 2000. Kilometer 2000. Terus iki Iki 17,5. 17,5. Lah iku, Iki 25. 25 yo. Ya ABS. ABS 2000 2020. 2020. Wah. Iki jeh oleh kiriman neh. Iya, oleh kiriman. Jeh oleh kiriman neh abang kae. 1 unit ya. Ya. 1 unit merah dari Bos Slamet. Kiriman PCX neh. Rego piro iki saiki? Saiki 29,5 nego. 29,5 nego yo. Ya. Oke, siap. Terima kasih Bosku diantar. Mama tak cipuk karo bocahku wae. Engko tenan ning pakis kuwi lho. Siap-siap lu pinter. Lho iki pengiriman ning gone Lubwi Motor. Terima kasih. Showroom-e ndelik bisa di Sherlock. Bisa diserlap. Ndelik-ndelik sementing payu ae ya, Bos. Lah iya. Oke, siap. Piro iki piro info? 13 pajak anyar. Loh, urung tapi meroy anyar 13. Wah, glowinge ngene 13 cah. 2018. Lho. Piro iki kok apike ngene? 2013, Bos. Piro 2013 niki? 8,5 mek susuk, Bos. 8,5 yo, iki tak ape mundhak neh men terbesen. 8,5.